kula menika ingkang winastan Jebeng Tetuko. Ya. Dene kita ki atmanjane Raden Werkudara saka kasatriyan Jodipati, dene ibu kita Dewi Arimbi. Ngertenono Jebeng Tetuko. Nalikane jeneng kita tesipo nang jabang bayi ki denunggahake ana ing kayangan Suralaya kene jeneng kita den jenang den jebor den jedi supaya ilang ponang jabang bayine tuwuh kadewasane mergane apa kayangan ki ana gara-gara para dewa ora wani nandingi kelawan kadigdayane patih Sekepu saka Giling Wesi. Mila jeneng kita kang wis den lilani den pangestuni dening Sudarma kita sakloron supaya den unggahke kayangan dadi jago-jagoning dewa. Najan to jeneng kita nalikane ponang jabang bayi den saka dening Denawa Kemaramati ning jeneng kita ora bisa males. Mulane dicemplungake kawat candra di muka. Banjur jeneng kita ki diparingi busana dening Yang Jagat Grinata. Ngertenono? Dene ratu-ratu ning kayangan ana ing Suralaya, ratu-ratu ning ratu koning Marjapata ora kejaba Yang Jagat Grinata. Mula sawise jeneng kita wis den dandane wis ilang ponang jabang baine tuwuh kadewasane. Jeneng kita bakal dadi jagoning dewa. Yen dina iki jeneng kita bisa ngrampungi gawe, kita bakal den janjeni dadi ratuning kayangan Suralaya. Mboten namung estuaken dawuh yang pingulun ya. Prayitna ngati-ati Jebeng Tetuko. Belis laknat lagone sing-singan iki ana satriya gagah singgah perkasa mencorong murup dadane sapa akon lawan aku Jebeng Tetuko. Oh iki Jebeng Tetuko kang maune wujude jabang bayi abang durung ilang pupuk lempoyange kinaryu dadi jagoning dewa. Ora luput kowe iki Pati Sekepu ya. Aku Pati Sekepu minggat saka papan kene ora minggat potol gulumu. Keparat pancen aku goleki musuh kang bobote simbang nalikane kowe iki tasih wujuding ponang jabang bayi. Lha kok saiki manglingi kinege ning jroning kawat candra di muka ilang ponang jabang bayimu tuwuh kadewasanmu ya. Kowe ngaku dadi jagoning dewa kokop gedhekmu ya.